Salah baik project. Iya. Project NS Pro. Project beli. Udah masalah podcast gini. obat Khusus sing beli audio. anggoglok. Anggong doglong. Hormati maning kanggo atek. Asik. Anggo pemuda-pemudi kene kabeh bae. Obat. Anggo ang pijay sing ana ning wilayah Kedawung. Ketemu tanggal 29 siap-siap. Gonta ganti Asik. pasangan dudu berarti kakang lanang lumayan. Apa? Pengen duwe wong wadon beli asal bisa kelon tapi eman anak walon sing sugi wis dialami eman sing rangga pernah nyoba sing perawan ake jalukan eman dadi pengen luru kaya apa dapur sumur kasur bisa Apa? Kanggo Bapak Lurah, apa lurah Ibu Hajine Geding, ya Bre. ya Khusus maning siapa kono kok kanggo keluarga besar di Pantura. keluarga besar dari Pantura Putri Kemuning, Notarila, Papai Angga, Mimi Angga. Abaudin, asik. Kanggo calon tuan rumah tanggal 19, Kak Armanto. karo wong sugi Karo wong sugi. suara ati yen kakang oli ganti Asik. wonge ayu murah gemuyu yen mesen unyu unyu wong ayu kakang rindu rasa pengen ketemu kegoda rindu aku pengen jage bareng
nuwun Bapak Lurah.